Ya, ya, teklek. Aduh. Lek. Si gede nek enek. Pacara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si buku gas lagi nih. Pokoknya tetap WKO lokal-lokalan terus sih. Gumguh haup-haup. Ini spesial kemerdekaan Republik Indonesia. Ini ke-76. Pokoknya merdeka muga-muga wae upacara to. Gari nyudi. Gumguh haup-haup pokoknya. Ini bareng sipu-sipuku Lawu ya, main sor gunung Lawu, Mas Petok, Mas Gogon sak introne oh, gumguh haup Swen Sladem, merdeka pokoknya, Ciro Luput, MMS sak Jose. Menolongnya Gusti, mboten saged lupat-lupat mawon, mboten luput. Jane jiwa. Wah, kemaki. Kemaki lele. Ngepur ning yo, kancane ngepur Kemaki lele. Kamera kan nggale, digiti banget le. Maning gage ora, kecewa dadi guyon ora. Manora gede. Manora gede. Ya. Iya. Kemerdekaan ya merah putih. Iya. Garing ngenteni anune. Tiyane. Wis aning iki. Ate dede mingkem-mingkem. Mangan ping bola Bali ya kena. Iya, Le. Dicacar. Iya. Di penjara. Undang. Berat le. Berat apa isine iki le? Aduh, ya Allah. Arep nyadi. Gon, serap gon. Waduh, cilik le. Nyari. Gua telung nyari lumayan. Gon, serap gon. Ya Allah, iwak telung nyari kok ya. Iwak telung nyari. Ucul iki. Ucul? Gak. Lompat. Ya wah Gan amit ya Gan. Aku ngetrane ngepur kok Gan. Gan ndi Mas?
Gak ini kono. Jaga nangnya terana ngepur kan. Nanti pindah spot le aduh geser spot geser titik. Kupu WKO iwake sak sepatu dah ruwet met aku wis kuatane ilang IGM ra mampu WKO gledyak wis nang omah wae turu matur suwun sajose.